Cah ayu. Yo gimana ngawak? Yo gimana? Loh, masa Allah ki yo kerja bapake to ya. Wes. Masih bersama Tito Tomo. Spesial buat Bahmu dan juga Kang Semut, Mami Linda. Ayo Kang Mas. Siang Pak Toro Ratri Oke lek manis sing ati asetiaku pengen aduweni marang sak yasu lasmi Rasa kangen angliput Angin putih lintang bulan dadi saksi bayane datang balen janji janji supaya bakti supaya bakti STB Pro Audio, terima kasih. Ayo, Wong ayu tresna susah jero ning batinku wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. senadyan nglompati banyu segara tresnaku ora bakal liya Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisah. Hey, kembali Krido Tantomo bersama STB Production luar biasa. Saja Zero Mas. Ada Pak Tomo. Yuk, yuk. Tarik. Siang Pak Toro Ratri omonge lek manis sing ati asetiaku bisa aduweni marang sak yang lagi Rasa kangen angliput lintang bulan dadi saksi bayane datang
Kok